iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri biyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Nggih, lho momongan karo kowe iki semene tak mulak-malik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Pok-pokane dangkelan gitu. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, bukan apa tutup giling. Tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik, semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi? Uncek roh, uncek. Uncek. Mboten prisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, mata. Oh, ya, jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas. Nyawang sinen-sinen jelas. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya mari ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, amin. Amin. Semoga-moga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. Milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawur dhek ora gampang idek. Paling ya megur carane megur nggih mlenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong iku.
Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Ini kan ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkel jati ya, dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan niki kan. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyap. Nggih saestu. Iki nyap entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Bali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Budhe iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. ta. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Eh. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Aboname ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene. Kelebihannya iso Heeh. nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu nikah iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Loh, melu-melu nikah iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabannya ora melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Lah, Neng, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip. ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk wing Ken. guling. Guling wing kok. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Tak perceli, wes. Gagar otak.
Aku Celi. Goceli. Kuwi Agus Nikpot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bojo kowe lho cek. Bojo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongake kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Ya, iki karepe gandrung ta Ya, sampeyan. Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek etok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Ana ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. kaya Niken awanmu mengke kalih muncek to, ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah, domongi ya. Ya, coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong eneng. Kene rong klino krungu aku ya kurang klino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Bas jan sudune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel lho Pak. Kacane kok Kaya keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian. nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas e. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar Dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawer lho. Aku iki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake praya ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa kowe. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Nah. Nyimpenmu kaya kuwi ta nyimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh. Apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekan. Awas. Lek gocekan lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora Niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki.
pala. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger to niku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Oh janggutmu lho tak geretku tak kira lek Geret lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, tau mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Heeh. Sak larik mboko sak larik. Yo. Emanipun Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak berarti lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nang nggon toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nang toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken kuwi. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja dang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai ya. Aku ini kan sawan seneng lho, ini kan seneng. Aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Kak Wak, aja Wak. Ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, ora kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. ada kes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku gedhek kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok to. Ora maksude Nah, kene. dipoto. Kan ati gone apa?
Dipotong nggih status. Sik, wis tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, oh, karo Mas aku. Iya. Eh. Kayak engko ngomong status engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng ya. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak manggaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono kan halus kan. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak ndanding, tung tak keplenyek, tung dlang, danding tung plenyek debok. Tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sanggih antenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, Ken terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Niken penembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran. Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono mawon. Sak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklenan. Jebol kang masuka Tas ya, sekolah ya. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbuh ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu deh ra.
Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kebojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresna nadyanmu srana piranti. Ken, anu iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono. Digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Uncet. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak? HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu, dicet. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe pak Coba kaya ngopo? rambut Joget ana Cak Bagus. mas papujanku jejantong hatiku sambungku mongten cetarmu ngrobit dasarmu kalauan Kang Mas Kang merah titis saking murih lestarine ati pirantine tanan ingkang karombe Bayang ono, bayang kok kaya ngopo. Ramoe atiku iki
Rudi Kanti kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu iki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak Kanti iki maksude anake Niken umpamane. Umpamane iki Nggih. sambung wanci dalu iki sambunge mung bengi tok. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Umpamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu. aku ya. Minda poya yen tasih rip lan nandika mulya jaran lair putri Selesta terus pisan Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Ya Pak Omudiono. Betul sampeyan abahku Siti Aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung waji dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no, wah jan. Gayeng. Terus. Mendah paya. Go. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken,
uncek mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok Lajeng udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Iki nanggapne penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket Heeh. sore mau bar iki Sore. bar limbukan ya jek anune. Cek enak Heeh. meneh. Pengramit ya wis nabuh Nabuh. wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku Siap. ya wis nyanyi sama terima main joget tok. Main joget tok iki nanggapne Lagi kowe. lagi lho, nabung ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Nyapa lho? Ah. Patrick lembok jogeti ya ora semangat. Ra Tak semangat. joget lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah. Ya kok. Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki nang mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran to? Golek koncing penak, golek koncing apik. Komposisine. Apa-apa kok. Ya Allah, kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya ya? bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun. Ya jar kowe ngletak, kok ngletak. Kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andal Soibul Bed menjadipun Pak Nar. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Ya. anu Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Doyong Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, iki kan ben tembang tresna sejati, katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi Nggih. diaturke sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresna tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lho, Sing bener. Tresna tekaning pati. Sing Nah. bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok terokne iki jan rumah. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Papa. Nah. Oh nggih, ha niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Papa. Oke. Rati- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Ya ndak. Mereka Pak Nardi pundutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mong suaramu ngademke ati ning ngucapke janji iba kamu namoni
LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi yang putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasah kurang dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudoyo. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priya idaman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Warudoyong ya. Waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong. Wis parikan tok to kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya. Waru doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayo deno deblong saikine kok tambah lalen. Nandur pari neng tengah sawah mugi panarti berkah barokah. Waru doyong mangklung ulon. Ayo deno deblong tinggal jagong keloni uwong. Ngetan bali ngulon temu wong edan dijakelon. Bae kowe gragas. Doyong neng pinggir kali. Ayo deno deblong saikine ana ngendi. Mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki. Amin. Waru doyong pinggir kalen. Ayo deno deblong saikine kok tambah lalen. Tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Warudoyo ku pengen tembang parikan kok ya. Nggih, Aku kados sing- kijing miring Aku nika. nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngadang-ngadang. Ngatan-ngatan. Tembangnya pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, garape langgam sabar. Mas kuwi langgam. Sampeyan gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampeyan ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Mas Bocek. Aku ora tau ngecek coro lho. Kok gak Mboten tau gecek coro. Mang gecek coro niku. Tau ngono bengi iki arep ngecek coro. Yo, tembange Iya, sabar buat sabar. dulur-dulur Jaya Mulya.